Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah al-qail fi kitabihil karim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Amma ba'du, jamaah salat subuh sekaligus ngaji kuliah subuh ingkang kula hormati. Alhamdulillahirabbil alamin, puji syukur dhateng ngersanipun Gusti Allah saged kepanggih malih kanthi keadaan iman, Islam, sehat walafiat. Sholawat salam mugia kahaturaken dhateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun mengangkat kita semua dari zaman kegelapan menuju zaman yang terang benderang, minat dzulumati ilan nur. Hari ini hari yang kedua di bulan suci Ramadan. Mugi-mugi Allah memberi kekuatan kepada kita sehingga mampu melaksanakan puasa dan seluruh amal ibadah di dalam bulan suci Ramadan selama 1 bulan penuh. Allahumma amin. Dulur ingkang kula hormati, ingkang kula cintai, menarik dawe Allah teng Al-Qur'an niki satu ayat pendek tapi makna cakupannya sangatlah dalam dan luas. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Enten iman, enten rukun Islam, ending akhirnya takwa. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Enten rukun iman teng mriki. Iman niku amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yaumil akhiri wa bil qadri khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Niku iman. Iman datang Gusti Allah, datang malaikate, datang kitab-kitabe, datang utusane, datang dina kiamat, datang takdir, baik takdir jelek maupun baik. Niku harus kita yakini iman. Yang dipanggil orang-orang yang beriman. Iman niku nempate teng ati. Tidak nampak oleh mata hingkaton kali meripat. Tapi hasil iman iku katon. Iman kados setrum boten ketinggal. Tapi hasil setrum ketinggal. Napu lampu niku ngurup. Tandane jero enten setrume. Napu kipas angin niku munyer-munyer. Tandane jero enten setrume. Setrume boten ketinggal. Setrume boten ketinggal. Tapi hasil setrum ketinggal, buktine kipas angine munyer, buktine lampune murup. Kok wong ku gelem poso, kok gelem salat 5 waktu, tandane jero ana iman itu. Ada dorongan iman di dalamnya. Imannya boten ketinggal, tapi hasil yang ditimbulkan oleh iman nampak. Buktinya salat, buktinya puasa Ramadan. Buktinya naik haji ke Mekah, buktinya zakat, buktinya sedekah. Buktinya ape kambi wong, iku tandane jero ana dorongan iman. Pak Yai pun kula sekakel ngene iki, tapi kok lampune mboten murup, naik pedhot. Nembe tumbas nggih wau. Kapan lampu buru tuku disekakel tapi kok hing ngurup, diteliti maning. Biasae enten kabel kang
konslet. Nggih mboten? Enten tiyang ngaku iman nang Gusti Allah, tapi hing gelem puasa, mungkin imane rada. Kula mboten ngomong lho nggih. Ha ngomong riko nggih. Kula mboten ngomong sungkan kula nggih. Kok disekakel mage hing murub ngoten lho. Wong kapan diceluk wong ku nolih, iku tandane waras kupinge itu. Diceluk jarak 1 meter. Umpamane. Terus ai langsung nolih, tandane kupinge waras. Nggih mboten. Diceluk bolak-balik, terus hing nolih-nolih. Rodok konslet kupinge. Wong dhek ngaku iman, diceluk ambi Gusti Allah, ya ayyuhalladzina amanu, he wong kang iman. Dhek ngaku iman, puasa, tapi gelem poso. Wis diceluk ambi Gusti Allah sajane. Ya ayyuhalladzina amanu. Dan dipanggil khusus loh, khusus. Biasanya Gusti Allah itu kapanpun perintah kerukunan, perintah perdamaian, perintah kongkon nyopo nang wong, perintah seduluran, niku dawuhe niku mboten khusus, tapi umum. Ya ayuhan nas, wahai semua manusia. Manusia ku siapa? Yo Kristen, yo Hindu, yo Buddha, yo Katolik. Niku teng Qur'ane ngoten. Kapan sifatnya umum, Allah dawe umum, ya ayuhan nas, wahai semua manusia. Begitu poso mboten ya ayuhan nas sing kabeh nggih. Denger iki Kristen mboten diceluk, Hindu mboten diceluk, Buddha nggih mboten diceluk, yang dipanggil kita khusus nggih, khusus. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Para bapak, para sederek, untung sangat kula kalih panjenengan ditakdiraken dadi wong kang iman. Pun dan iman kita ini tidak mengandung risiko berat. Coba awal-awal para sahabat yang baru masuk Islam, awal-awal Nabi Muhammad dakwah, orang yang punya iman kepada Allah dan Rasulullah itu Masya Allah berat ujiannya. Berat. Contohnya keluarga Ammar bin Yasir, sahabatnya Kanjeng Nabi. Niku hang lanang dieret ambi jaran, hang wadon dieret ambi jaran sampai mati. Karena mempertahankan iman datang Gusti Allah, karena milu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambi juragane, dia kan budak disiksa diaret ambi jaran sampai mati. Sahabat Bilal, hang tukang adzan niku. Itu kan budak nih, kulit hitam, budak di PP. Jika butuh semer kondisi Timur Tengah, yang ngono wit panas cemeklak, di PP hing dipakani, hing diumbani, wetenge ditindi watu. Wetenge. Yes meh mati. Bilal cuma sakit ahad. Allah Maha Esa, Allah Maha Esa. Ahad. Abu Bakar semerep, welas Abu Bakar tiange dermawan awean ditebus niku Bilal niku teng juragane entuk wis budak riko iku entuku ya. Ya larak dulur nggone saiki nggih sekitar 500 juta lah. Dituku dimerdekakan Nabi Abu Bakar. Merdeka yang jadi budak pun bebas. Niku dalam mereka mempertahankan iman dan Islam. Lah awake dhewe kan boten. Mempertahankan iman boten enten risiko napa-napa. Yang boten disiksa, yang boten dipentungi.
dipanggil ambi Gusti Allah kon puasa. Kutiba alaikumusiyam. Para bapak, para sedherek ingkang kula hormati, ingkang kula cintai. Menungso niku dikengken puasa. Mau jam 3.50 sudah diingatkan imsak. Maknane ngempet. Menahan diri dari hal-hal yang membatalkan puasa. Bahasa Jawa ini ngempet hing mangan, ngempet hing ngombe, ngempet tidak melakukan sesuatu yang dapat membatalkan puasa. Apa kan puasa? Manusia itu makhluk terakhir. Makhluk terakhir iku menungso. Sadurunge menungso, Allah sudah menciptakan makhluk yang lain. Sapa niku? Malaikat. Allah pun gawe malaikat kering. Malaikat itu taat mawon. Mboten taat. Hing tau maksiat. Pokok perintah Gusti Allah kepundi mon langsung dijalankan. Jadi niku malaikat taat mawon. Malaikat iku mboten mangan, mboten ngombe, mboten tilem. Yang kadek turu. Sebab kapan malaikat iku tilem, hing ngono wong mati bengi itu lho. Ijrail pamane turu, malaikat Ijrail nggih. Turu. Mboten enten wong mati jam 1 niku. Matine awan kabeh. Oleh Ijrail ke sih. Ijrail ke sirem. Para bapak, para sedherek ingkang kula hormati, ingkang kula cintai, pokoke malaikat niku mboten nate nolak perintah Gusti Allah. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاد شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Malaikat niku nopo men perintah Gusti Allah jalan. Hing tau mangan, hing tau ngombe, yo hing turu. Iku malaikat. Gusti Allah ndamen maning namine setan lho. Setan iki pokoke ngelanggar tok teng perintah Gusti Allah. Setan maksiat mawon. Dan nopo perintah Gusti Allah dilanggar terus, hing tau nurut, niku setan. Nomor kali. Lan Gusti Allah ndamel hewan. Kewan niku mboten gada akal, tapi nafsu mawon, mangan terus, ngombe terus. Yo melek, yo turu, niku kewan. Nah, menungso niku makhluk Gusti Allah yang terakhir. Niki ciptaan Allah yang terbaik dulu menungso niki. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Jadi menungso ini terbaik, ciptaan Allah paling bagus iku menungso niki. Teng awake menungso niku enten dimensi malaikat, enten dimensi setan, enten dimensi hewan. Jadi siji teng awake menungso niku nggih. Kapan menungso niki taat terus nang Gusti Allah, taat mawon.
bisa naik derajatnya seperti malaikat. Ono wong apik nang wong apik sering bani pecis, sering dijak marung. Pokoknya yang tahu elek, apik terus. Jare wong yang diapik iki, beh, dikon iki mosok menungso, dikon iki malaikat dikon iki. Nggih mboten. Yang tahu salah nang wong apik terus. Yo yang tahu ngerasani, yo yang tahu. Pokoknya yang tahu elek nang menungso. Iku yang diapik iki muni ngeten. Dikon iki mosok menungso, malaikat dikon. Nggih mboten. Tapi kapan setan krono gawe elek terus, kapan menungso elek terus, kira susi kok setan. Mesti ngoten wis nggih. Nggih mboten. Kira susi kok setan raine. Nang wong gawe ruwet tok ya. Mesti ana menungso muni ngoten, "Beh, susi kok setan." Tapi kapan nanti yang niku nang wong apik kadang-kadang elek senengane mangan tok jare wong kawedhus. Kawedhus wis. Kon poso iki kon tapi kapan mangan basa Allah. Jen, ing mandek-mandek Mas juga susi kawedhus ya. Di situ memang ada dimensi hewan di situ nggih. Oleh menungso duweni hawa nafsu, kados setan, kados kewan niku wonten hawa nafsu teng awake niku. Kapan setan teng jobone awake sampean, hawa nafsu teng jero awake sampean hawa nafsu niku. Nafsu. Setan itu musuh kita. Setan musuh kita. Hawa nafsu niku senengane ngejak teng barang kang elek, tapi ngulu dimusuhi hawa nafsu niku teng awake sampean niku. Hawa nafsu itu dikendalikan. Yang dimusuhi kapan setan dimusuhi, musuh iku setan. Tapi kapan hawa nafsu tidak menjadi musuh, tapi dikendalikan. Dikendalikan. Bab hawa nafsu niku kados lari bayi. Kalau tidak dikendalikan, jaluk mawon. Yang dituruti nangis. Maka anak-anak itu harus dikendalikan. Yup, yup, itu namanya dikendalikan. Nah, hawa nafsu ngejak barang elek, tapi harus dikendalikan. Tanpa ada hawa nafsu, tidak ada kehidupan. Akhirnya hengono menungso kapan hengono hawa nafsu. Jadi kula lahir sampean lahir karena enten hawa nafsu. Para bapak, para sedherek ingkang ngurmati. Nah, puasa niki sampeyan arep dicetak menjadi sedikit agak naik, bukan lagi dimensi manusia, tetapi rada munggah sithik dimensi malaikat. Walaupun tidak 24 jam, malaikat kan 24 jam. Dikon niki hing mangan hing ngombe miyane kaya malaikat. Malaikat kan mboten mangan mboten ngombe. Nah dikon niki digawe hing mangan hing ngombe miyane derajate munggah sithik kados malaikat, ketaatannya datang Gusti Allah. Mulai imsak sampai terbenamnya matahari. Ya, berapa jam? 12 jam. Nggih 12 jam, 12 jam. Pun. Nggih selama 12 jam niku diupayakan ya meh mirip malaikat lah, yo hing ngrasani wong, yo hing fitnah, yo hing adu domba, yo hing nglakoni maksiat, hing mangan, hing ngombe. Mula kapan tiyang niki
yo hing turu. Akhirnya kok turu tok awan. Ya siji hing makan kok sih. Nggih. Malaikat itu mboten tilem. Mboten tilem. Makanya wong kapan betah elom, betah melek, jos tiang top. Nggih. Sinten mawon pun tiange pun. Tidak hanya beragama Islam. Mboten, sapa mawon pun. Kok betah elom, betah melek, jos tiang. Apapun yang diminta diberi oleh Allah karena sifatnya Allah Rahman Rahim. Nang dunya iki sinten mawon njaluk duit. Tokoh-tokoh Hindu niku yang top niku rata-rata betah melek, betah elom. Sinten mawon pun teng Alas Purwo niku rambutnya gondrong-gondrong teng Alas Purwo niku hangus 5 tahun, 7 tahun. Rata-rata nggih betah elom, betah melek. Dimensinya malaikat nih. Lho yang pati maksiat. Ya nang jero guwa tok yang pati ngomongno wong ro nggih. Dimensinya malaikat niku tiange top niku. Saged menerawang hal-hal yang aneh-aneh saged diterawang bidake. Dimensinya malaikat. Hing mangan, hing ngombe, betah elom, betah melek. Makanya jare Sunan Bonang kaping 4 kudu weteng ingkang luwe, kaping 5 zikir wengi ingkang suwe. Ini kan dimensi malaikat sakjane. Kaping 4 kudu weteng ingkang luwe. Kapan wetenge luwe, meleke kuat. Berarti kaping 5 zikir wengi ingkang suwe. Wong bengen ampuh-ampuh, wong bengen ampuh-ampuh, sithik mangane, sithik turune. Wong saiki sithik-sithik mangan, sithik-sithik turu. Mulane keplek-keplek kok. Ing pati anu lah ya, ing pati ampuh-ampuh ya. Dadi wong bengen niku sithik mangane, sithik turune. Wong saiki sithik-sithik mangan, sithik-sithik turu. Mun orang dulu taretan sekone ngakan, sekone tedung. Mun orang sekarang sekone ngakan, sekone tedung. Artinya rongkone. Ada. Wah, ini kisahnya luar biasa poso nih gitu. Kita akan ditingkatkan ke sana. Insyaallah. Para bapak, para saudara ingkang kula hormati, ingkang kula cintai, niki makanya kesempatan emas untuk kita ini munggah derajatnya sekedik menjadi dimensi malaikat. Ya, ayo poso niki digiataken temenan, mencoba untuk lebih sempurna lah. Oh, kapan sore magi ngomongaken wong iki hing pati ngomongno wong wis edeng-edengan mulai dikurangi. Oh, kapan sore niku kapan bisa nggih terus sak marake Ramadan ngoten nggih. Ya Senin Kamis dilakoni kapan bisa poso Senin Kamis, hing bisa yo Ayyamul Bid, hari-hari cerah 13, 14, 15 niku akan meningkat nanti. Meningkat kepada dimensi malaikat. Sehingga urip diparingi gampang krana ending akhirnya kapanpun nglakoni niki la'allakum tattaqun. Orang yang bertakwa niku tidak heng rumit uripe. Krana banyak ayat-ayat yang orang kalau bertakwa niku dikasih solusi yang terbaik oleh Allah. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Sapa wong kang takwa nang Gusti Allah, apapun kesulitan hidupnya, Allah berikan jalan keluar yang terbaik. Wa yarzuqhu, lan Allah ngasih rezeki kepada orang yang takwa itu min haitsu la yahtasib, rezeki yang tidak pernah diduga-duga datangnya. Allah bisa,
Allah kuasa memberi solusi kehidupan kita yang rumit, yang sulit, dan ngasih rezeki kepada kita yang rezeki itu tidak pernah kita duga. Maaf, kita akan dibawa ke sana sebetulnya. Kata ayat-ayat yang menyampaikan kepada kita bahwa orang yang takwa itu begini. Ngoten niku kuatah. Salah satu di antaranya adalah kehidupan kita dimudahkan oleh Allah, diberi solusi yang terbaik dengan bertakwa. Sehingga nggih sonten nggih lumayan lah enten kang poso Rejeb niku tutuk saulan, enten kang poso sakbane, enten kang 3 dina, enten kang setengah ulan, enten kang cukup saulan. Kapan gurune kula niku biasae Yai Hasyim Syafaat Blok Agung niku biasae Rajab, Sakban, Ramadan dur 3 wulan poso. Mulai Rejab, Sakban, Ramadan, jadi 3 wulan poso terus. Niku kadek motel 3 wulan. Nah niku wah uripe diparingi gampang, paringi lancar, engko ditulis nang HP-ne, tulisannya yang gede teng HP niku. Jadi tulisannya ngeten. Huruf pertama huruf besar keren. Wong bengen niku huruf besar. Sidik mangane, sidik turune. Terus ngisor maning wong saikai. Sidik-sidik mangan, sidik-sidik turu. Ngisor tambah ono Ustaz Gopar gitu. Gue kenang-kenangan nggih. Gue kenang-kenangan. Jadi wong bengane hang gedhi tulisane. Terus sidik-sidik mah huruf kecil bae. Wong bengen saka nek ngakan, saka nek tedung. Orang yang sekarang sekonek ngakan, sekonek tedung. Tambah ngisori Ustaz Gopar gitu nggih. Guling-gulingan ya. Ngene aja dadi wedhus. Mangan paling pari-pari. Dulur setengah jam kalau ngaji muga-muga dadi tambah ilmu kang manfaat barokah nggih. Muga-muga Gusti Allah maring kekuatan kepada kita untuk mencapai kepada derajat la'allakum tattaqun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wasallim. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wasallim. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wasallim. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farrij 'alal muslimin huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu لكل هول من الأحوال مقتهم. صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.